akeh ing panggoda bebasan wanci pangklong peteng dedet kan dirasa aja bingung kumlawung satemah jantung kaya wong kelangan petung bakasane urung oh nggih kesupen lali sini Pak Bayan. Waduh. Suarane apik kene malan. Kena HE. Jane mbok ngemsi dandan sanggulan ngono to Pak? Ngewang-ngewangi nyendek. Wedok kok karo wedok. Piye? Lah jare operasi wisan. Operasine gagal, Mbak. Jane operasi janjan. Oh, sakniki pindah bathuk. Dibalikke meneh. Oh, alah. Soale gagal, ya. Turene ajeng diganti keran kok niku. Oh, ngono to. Oh, mula nek men Mas Didi amprah nek mben. Nggih. Heeh. Yo. Tasawana pangklong tanpa abot peteng dedetan mirasa apa mancine wis beda dek biyen apa saiki apa sliramu sanen slaga ora Mas Tempe guyu lho. Telep. Awane maling yo bahaya to Mas Tempe yo. Jane senggakane maling. Sik Mbak, aku mau mikir-mikir. Mikir apa? Bali-bali Mas Tempe sing dito tak cedhaki mau. Niku sing nom dhewe niku. Mas, sampean lo jeneng Mas Tempe. Oh, Pak alah yo mulo cocok kahanane. Niku nyat rupane kados gede dhuwur, ya, Pak. gede ya. Memang gede dhuwur iki, bener. Rupane kados dele. Pating pronyol ora karuan. Jumbo karo kahanan. Iya to. Walah, rambutnya juwawut kaya rambut jagung kae. Biyen piye laire ya? Oh niku nyidame niku nyele Pak niku. Pripun nyidame? Biasane piantun putri niku nek ngandhek nggih nyidame kan biasane maman apa. Iya, jujak bangsane kuwi. Senes niku nyademe badan halus niku.
Dadi ya. Mula dadine kaya ngono rambute. Lah nggih to. Aduh. Ida mok petuk ndruwo dadine ra ngono kuwi. Yo lagi iki aku krungu. Yo, terus ke yo. Tasuwun nang ramu